Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih nuwun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten dalemipun Pak Sis sedaya. Ing wekdal menika Pak Sis keluarga dipun kuasakaken ngedalaken rejeki saking pangeran rupi wonten ngarsa panjenengan sedaya kadamel sedekah krana Allah taala lan nyedakahi anggenipun 1000 dinteni Mbok Saminem, Pak Kanafi lan pengiling-ilingipun Pak Ponidi, Pak Bakri, Pak Mujiono, Pak Sadali, Sundari, Kemis lan Setu. Mugi-mugi para leluhur sedaya kalih Allah taala diparingana jembara kubure padhang margine gedhe ngamale diampunana sedaya dosanipun lan dilebene swarganipun. Lan Gusti Allah mangsuli kawilujengan dhateng Pak Sis keluarga wilujeng awit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambahan andhaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Kejawi menika anggenipun ngrakit jenang sengkala kadamel nulak kala bikalanipun para leluhuripun sedaya lan kala bikalanipun Pak Sis keluarga sengkala ingkang sampun dumawah dadosa kawilujengan kang dereng tinulak maring Allah kantuna slamet rahayu wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambahan andhaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Kejawi menika anggenipun kake jenang sepuh utawi jenang abrit kadamel milujengi Nini Asmara Bumi lan kaki Asmara Bumi Bumisla ingkang dipun damel makam roh jisipun para leluhuripun Pak Sis sedaya. Mugi-mugi kalih Allah taala sageta disampurnaken wangsul dhateng asal mula-mulanipun. Jisim turut wangsula dhateng Nur Muhammad Khorid, jisim maknawi wangsula dhateng Nur Muhammad Dini, jisim latif wangsula dhateng Nur Muhammad Ka. Sageta sampurna wangsul dhateng asal mula-mulanipun. Asal Adam wangsul dhateng Adam, asal Nur Muhammad wangsul dhateng Nur Muhammad, asal Allah wangsul dhateng Allah. Sageta sampurna wangsul dhateng asal mula-mulanipun. Asala karidhoanipun Allah taala lan ketambahan andhaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Lan terus kasune dhateng Nini Bumi kaki Bumi Bumisla ingkang dipun trepi griya Pak Sis keluarga Bumi Kesyukuran Gejemberan sageta slamet wilujenga sakjawine wangon wilujenga salebete wangon wilujenga sak raja gadhanipun wilujenga sak tanja tanem tuwuhipun wilujenga sak ingon-ingonipun wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambahan andhaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Kula cekapi anggen kula ngiyaraken mbok pilih wonten kekiranipun lan kesisipanipun Gusti Allah maring jangkep lan Gusti Allah maring kabul menapa ingkang dados niat sol hajatipun Pak Sis keluarga nggih sumangga Pak Nuri kula aturi barokah doa kang wilujeng. Amin. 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 Sallu ala nabi. Allahumma sholli ala Muhammad.